sabut tamaning katong dibya kertarateng budaya anggung enake yaseng kasih Tila maledeng kayung narendra mbekutama jejuluk Sri Dipayana sinebut nagari agung adining rat sesotyaning bawana kang mapan ing sukuning pagunungan kendheng ngungkuraken samudra ngayunaken bandaran agung kasebut nagari Ngastina Gajah Waya Liman Benawi Kuru Janggala ya ing kedhaton prayasa mapaning tlanah ngare daratan tanah Gunung Kendheng pinager Gunung Sewu binelak Narmada Bengawan Saraswati tanah subur makmur kemari Pakarta Tata Raharja kaulane kang urip makarya olah tanen dedagangan pandhe mranggi myang undhagi mubrutan kekurangan donya arta Narmada Agung dadya sarana marga olah dagangan dol tinuku barang jero njabaning negari
tulus gantar tan ana rubeda nambahi wulu wetu menyang makmuring wong sak praja. Datanane mokal wong sak negara ayem tentrem tan ana rubeda adoh cacat cinacat paeka Kartinista isin menggawe juti lumrah kaprak laku Darma Utama. Karana wong sapraja tunduk nungkul mring agamaning Gusti marmantuk rahmat hidayah asih ayem sasat mapan mring wiwaraning nirwana jati. Kalupraning negari Ngastina ya negari Gajahaya ya negari Yawastina. Kaperbawan kang angrengganing kono sinten ta dasa namane nang den ucapna. Jejuluk Prabu Parikesit ya Prabu Paripurna. Ya Banjaran Sariputra ya Sri Dwipayana. Narendra migena ngaguna tangendak gunaning janma luhur tan ngungkul-ungkuli andhap tan keni ngungkulan. Mahempek tanwita Darmayuta Sarayita Anjala Sutra Andana Laba nyumur gumuling bumi pinetak. Andana Laba Narendra gedhe danane paring sandang kang samya kawudan paring teken kang samya kalunyon. Paring warih kang samya kasatan paring boga kang samya kaluwen. Paring sulang kang samya nandhang prihatin pepajar kang samya nandhang kepetengen. Anjala Sutra Narendra alus budene sumur gumuling Narendra bangkit hamong hamot hamemangkat. Bebasan Sutya bludire murub bon-bonane tan kena pinidak wayangane. Anu jari sajuga menyang maka setinggil binaturata lenggah dampar ento. Kang punalipit ing kencana pinatik ing Satya lenemekan babut perang dani sinebaran sari-sari ginanda ing jebat kasturi. Denaya badhe sarimpi biyada manggung ketanggung Jaka peloro-loro ingkang sami ngambil upacara. Banyak dalang sawenggaling kacumas dipangga kang sarwa Satya. Saking agung wibawa pangaribawaning Sinarata ngantos ilang wayanganing kamanungsan wenteh Sang Hyang Sangkara mangidwantah sandum kabahagyan. Anu jare Resmati miya Sinumaka ing ngadhep Sang Hyaning Poladya. Sinten to kang kepareng ayun Raka Paranata ing Dwarawati ngras pepatih lebet nagari Ngastina. Kekasih Rekyan Mapatih Harya Dwara. Rekyan Mapatih Harya Dwara. Bagus warnane mbranyak pasmone. Nunggak semi kelawan ingkang Eyang Nata ing Dwarawati Prabu Sri Bathara Kesena widadda saliring reksane skara sekti mandra guna jagat tanpa timbang ing rek kasektening Risang Harya Dwara. Sinambung untat sentana saking kasatriyan Jodipati ing munggul pawenang kekasih Raden Brajasena. Raden Brajasena tetilaraning Raden Anantasena sawargi. Ing untat sinambung sawaning para mantri bupati lan para telukan sewu negari bek andher amblabar sasak ndoyong-ndoyong Pancajaya Sekar Palasa nedeng. Dereng ngantos kawijil kang pangandika kasaru gedering Jawi. Ana sabawaning kuda ngrap saking pandengan gajah medhot saka antilan.
tanggap hangrai Torkian Mapati Haryodwara nyatitekaken kang karya horking swasana kaleyah ora kana ting Mandura Prabu Wisandanu jejuluke nunggak semi datan siwah sarambut lawan ingkang eyang noting Mandura Prabu Baladewa kang samangklus madeg Brahmacaring grojokan sewu parap Begawan Curiganata prawira ingkang raka ing Mandura Prabu Wisandanu nitih titian pusaka agung negari Mandura gajah Nyai Puspa Denta regemeng kaya gunung mlaku Guragapan Sri Naranata Ngastina Prabu parikesit mandhap saking palenggahan nganglungaken jangga nguncupaken asta nekuk dengkul gabyuk rangkulan laju senen sinanenan sirna wayanganing Sri Naranata kalih yayah Sanghyang Sangkara lan Sanghyang Sambu mangejwantah arasandum kabagyan ibat kang samya tumingal para kawula dasing negari Ngastina nadyan pisah uyanipun wau Sri Narendra kalih tansah tanyawarta mring Sang Reh Maduratna Nanta Sri Narendra lenggah sinewaka
ing stinggil sikra lenggah dampar dento ingkang kaplipet kancana nati ing nawaratna asa semek kang babut prangwadani rapidem permanam tanono sabawane walang nyangalise kang kapyarasa mung swarane abdi kriya gending miyang kemasan ingkang samya nambut kartit saya amimbuwit asri sananjroning pananggilan Sri Nata lon manapta ya Sri Bupati mekaten raosipun manungsa ingkang kebegan tanggal jawat manungsa ingkang kabutan jejibahan dereng sepinterna umur miwah dereng sepinterna sesarepan kula parikedah nerasaken lelabetanipun para luhur para Pandhawa ingkang kaluking krating jagat Koko Prabu saparipurnaning Baratayuda Jaya binangun para Pandhawa saking Tegal Kurukasetra sami boyong kundur salebeting negari Ngastina
kinarya angi cali tabet kawengisan tuwin ngersing Baratayuda Jaya Binangun negari Ngastina kawanami negari Yawastina utawi negari Yuwastina andhapuk nagari Sarekat Yawastina ingkang Astina minangka pundering paprintahan angrehaken negari Sanga cacahipun kalebet negari Mandura Dwarawati Pringgondani Mandura Pancala lan sak panunggalanipun nyata satunggaling jibahan ingkang sanget awrat tumrap repa duka pun parikesit tujunipun Kaka Prabu kula nggadhahi kadang wedha ingkang sami trapang bebrengosipun malang pundhakipun melang-melang dadanipun wignya saliring reh sanes kara mumpuni guna pangawikan inggih menika kadang kuling Mandura tuwin kadang kuling Dwarawati ngras dados patih ing negari Ngastina Kakang Patih Harya Dwara Balatala adikku adik kadanging pun Kakang nggih syukur menawi mekaten pangrengkuipun dhateng ingkang Raking Mandura Yayi mungguing umur Wisandanu menika sepuh piyambak sabab kula menika putu Baladewa Yayi Prabu putu Janaka Yayi Harya Dwara putu Kresna kula putu Baladewa dados kula ingkang langkung sepuh piyambak mungguing pepenahan kula inggih sepuh piyambak nanging gandeng kersanipun para sepuh paring wasiat andhapuk negari Sarekat Yawastina parikedah Mandura dados rerean negari Ngastina mboten langkung Rakapara pun Wisandanu namung mestuti sumandang dawuh sumangga ing karsa ngrumangsani andhap panggenan kula jerih ing ngabdiaken Ratu Yenta njeng Padukendra kepareng paring dawuh dhateng ingkang Raka ngrangsang ingkang inggil gayuh ingkang tebih menawi tugel mugi kasawatna yen ta remuk mugi kasawurna yen to alit ingkang Raka mbadal agengipun ngantos nglincati janji sukalila Rakapara kakurep ning aban kapagasa jangga kula mawi liraping Candrasa Sirung Yayi ara inggih radi mudeng kaliyan basa kawi to Yayi nggih sakedhik Kaka Prabu larak ngaten Kaka Prabu inggih Kakang Patih Harya Dwara kawula nuwun wonten pangandika ingkang adhawuh Kakang Mas Brajasena iya piye Yayi Prabu kapitang saking rampungipun Baratayuda Jaya Binangun sampun 2 taun kepengker ugi sampun 10 taun kepengker para punden Pandhawa anglampahi Brahmacari ngantos nggayuh kamuksan jati nginggahi Gunung Himawat dados kapitung sampun 10 taun anggen kula ngasta pusaraning praja Kaka Prabu anut pamawasipun Kanjeng Kaka Prabu menapa ingkang kedah langkung rumiyin kula tindakaken tumrap para kawula negari Ngastina Kaka Prabu Andra ingkang puspita arum kasiliring samirana mprih sekar gadung
gandanya maweh raras renaning griya badhe matur ngasanipun Yai Prabu Njeng Padukendra. Kakang Patih sumangga Kakang Patih. Satu klonto sidhawipun Kakang Patih Harya Dwara. Yai anut sabdanipun para nimpuna rumiyin Bratayuda menika telung perkara. Bratayuda menika telung perkara setunggal, telenging kaul kalih. Telenging tagih tinagih antarane tang pinutang rasa lan budi pekerti kaping 3. Kisah sing angkara murka sirnaning Durjana Juti. Baratayuda jaya binangul nyata satunggaling prastawa ingkang sangat anggegiri. Perang ingkang dangunipun boten wonten 18 dinten. Sampun dados jalaran guguripun para narendra, para narpati, para senopati, para brahmana, para prajurit langkung saking 1.000.000 cacahipun ingkang sami gugur ing Tegal Kurkasetra. Dereng kapetang titianipun gajah, kuda, unta, bedati, sinang lan sapanunggalanipun. Tegal Kurkasetra ngantos banjir getih, sarah, bangke, pathok, balung, krikil, untu, ganggeng rambut, sadengkul lebetipun dados sarana sungkawanipun boten namung para Pandhawa, para ingkang tinilar para satriyaning praja kalebet para kawula dasih, para prajurit tuwin sadaya kulawarganipun. Pinten cacahipun para ibu ingkang dados nglandhar para prawan ingkang kecalan pacangenipun tuwin lare ingkang dados yatim lan piatu tinilar tiyang sepuhipun gugur salebeting perang Baratayuda jaya binangun. Awit saking pamanggihipun ingkang raka ing kepatihan. Sampun andungkap wahyaning titi mangsa kala Yai Prabu mbebingah para kawula dasih. Yai Prabu kekucah ngula wisuda dumateng para sentana ingkang pangkat inggil mugi dipun nindakaken blanjanipun, ingkang pangkatipun ngandhap enggal dipun inggahaken pangkatipun ingkang tasih magang mugi enggal dipun angkat dados narakarya. Mugi para kawula dasih kawujudaken idam-idamanipun inggih menika negari ingkang makmur saha negari ingkang adil. Negari ingkang makmur saha negari ingkang adil. Makmur salebeting keadilan, adil salebeting kemakmuran. Awit saking pamanggihipun pun Kakang mboten wonten lekas ingkang trep tumrap Yai Prabu dipayana kejawi mranata para kawula ambangun praja Ngastina, nggih praja Nusantara Yai. Nggih, Yai. Rakapara namung saged nyarujuki dawuh pangendikanipun kadang kula ing Dwarawati. Yai Prabu Harya Dwara, Yai Patih Harya Dwara. Namung kemawon, Yai, kula kemutan wewangsanipun sawargi Eyang Prabu Sri Bathara Kresna. Dawuh kala wau
aja tinggal sejarah. Bangsa ingkang ageng inggih menika bangsa ingkang ngurmati dumateng para pahlawan kusumaning bangsa. Yai gandeng Nyai Prabu badhe mbangun Ngastina utawi mbangun bumi Nusantara langkung rumiyin sampun ngicali budayaning bangsa. Kula suwun langkung rumiyin nindakaken wilujengan Pitreyatna. Nindakaken wilujengan Pitreyatna. Pitre menika pitri tegesipun roh-roh arwahipun para luhur ingkang sampun cinandhing ngawiyat jinempana ing angin. Yatna inggih menika memule utawi ngluhuraken. Kaprahipun sinebut srada utawi sadran utawi sadranan. Kanthi nindakaken pepengetan 3 dinten 7 dinten 100 dinten 1000 dinten tumunten cinandhi satataning para luhur rumiyin. Yai gandeng para luhur darah Yada lan Wresni sampun katandhing astana Gada Madana panyuwuning pun Kakang. Mugi para punden Pandhawa kacandhiya ing sukuning Erdi Ndiyeng caket kaliyan Tlaga Warna kasebata candhi Pandhawa dibuang sirike. Anggone wilujengan iku mau ora nindakake, ora maca panembahing agama lawas nanging diganti kelawan donga-donga kang Islami. Anggone nyadran iku mau ora ngagung-agungake marang Kang Sumare, kapara ndongaake marang Kang Sumare muga pinaringan swarga ing ngapura dosa-dosane. Awit saka iku dening para disahake minangka adat tradisi kang diparengake lumadi ing tanah Jawa nganti seprene. Ngono lho ya tenane. Ngono lho. Wah. Surarasa haprang campuh lan ditya ngalengka ajit panguriping kapibala ingkang lata maos adit tanturning Depok Irot yen ana patyeng palugon ungkulana maos adit gayeng gumarenggeng kang samya wawan sabda para narendra agung sarekat nagari Ngastina punika Prabu Parikesit, Prabu Wisandanu, Prabu Haryadwara lan Raden Brajasena. Keh kula kawedhase kang samya midhangetaken pramila ngantos samya sarujuk satemah mantuk tidhem tan ana anyabawa saking tidheming swasana bebasan lakuning banyu mili ing kali dadi mandheg saka tidheming swasana lakuning angin dadi mandheg awit saking tidheming swasana arawing daya dadi terus datana ingkang angklegewa ana jalma kang pepe sangandhaping mandira sinengker mandira tegese ringin sinengker tegese kinurung noteng bulu kapitu Prabu Prasaka dedeg gedhe dhuwur delegang bathuk manyul untu gingsul mripat pendul irunge kaya penthul
sumungah sungaran miyah kang padha mara seba. Nyatlang ning kalang yen aglara pandamunsar Amit pasang alimantabe amit manedha kawuningana sinuwun kalana kula angabyantara sinuwun jagat dewa Bathara wasesaning Bathara jagat ya jagat mangastungkara kisanak katitik angagem busana kanarindran ora dianggep ingsun tumambuh dasare durung wanuh mara gage ngakuwa jeneng para iku Narindra saka ngendi lan sapa jejulukmu wani ngabyantara tanpa tinimbalan pisanak la talah yo sinuwun aja dadi gereng penggalih aku mbiyen methek saka kayu watu ora diulang uruk dening wong tuaku. Mula aku ora bisa nandukake krama. Wuri saka negara Mbulu kapitu yogane sawargi Prabu Wresaya.
putrane Prabu Wresaya aranku Prabu Prasaka. Apa bener ing kene iki papaning negara Ngastina lan panjenengan Paduka ingkang juluk Prabu Parikesit ya Prabu Paripurna ya Prabu Dipayana. Ya Kisanak. Saglukut ora luput satengu ora kleru aturira jeneng ingsun iki kang jumeneng ing negara Ngastina jejuluk Prabu Parikesit. Yen ngono ora kleru anggonku menggok ing papan kene iki. Tak dulu kumaraning negara Ngastina iku mrucut saka kudangan luput saka gegendongan. Antaraning Duk Rumuhun jumenenging sawargi Prabu Puntadewa ya Prabu Kalimataya lan jumenengmu Prabu Parikesit. Tak dulu Ngastina iki nadyan ageng ning ora agung, nadyan ageng ning ora agung, nadyan ayom ning ora ayem. Awit saka iku sowanku ing negara Ngastina iki disengkuyung dening para kawula dasih. Para kawulamu kang padha ora marem marang paprintaning Prabu Parikesit ing kalungguhan dina iki. Kosek-kosek to Kisanak. Mula gagah aku tak takon kelawan jeneng sira. Jenengmu aku Prabu Prasaka. Sampeyan ya wis tepung karo aku. Jagat keberbeken karo kondangmu saben dina digiyarke ana TV, ana radio lan ana ing koran-koran. Sabab anggonku pinter nata negara, Duk. Anggonku bijaksana limpating kawruh, Duk. Anggonku blusukan bangun rumah susun, Duk. Lah babakan apa? Babakan anggonmu dadi koruptor. Ndalangi Bank Senturi kasus hambalang lan korupsi alat simulator SIM. Mula rakyat negara Ngastina mung tansah ngenteni besok kapan Patih Haryadwara dicekel dening KPK. Yen KPK ora wani nyekel Dwara rakyat kang bakal ngakimi marang kowe yen perlu dipendhem urip-uripan. Lah dalah drohonane. Dijak omongan becik-becik kok malah nyedake keparat. Prabu Prasaka sajak semumurang tata duwe karep apa jeneng sira? Gawe kaconing swasana ngabyanto ring negara Ngastina Prasaka. Yo, walek-walek apa? Aku dadi tetungguling para kawula negara Ngastina kang padha kepengin kelah kelawan panjenengan Paduka, kepengin protes kelawan panjenengan Paduka. Apa kang ora dimarmake dening para kawula dasih? Mara gage matura. Kurang apa anggonku nata negara Ngastina, kurang apa anggonku kekucah kelawan para sentana. Panacating para kawula dasih negara Ngastina panjenengan Paduka dianggep ora adil. Akeh para sentanamu kang padha kembet nguntet bondo negara. Yen pancen jeneng sira duwe bukti lan duwe saksi mara gage, kelan ing pengadilan bakal ingsun patrapi hukum ingkang abot. Kawula lan rakyat wis padha gemang nggawa bab iki pengadilan, sabab pengadilan wis ora bisa gawe jejeke ngadil. Akeh para hamba hukum kang padha kembet dadi markus, dadi maklar kasus. Hukum dinggo dolanan, dinggo bisnis, dinggo golek duit. Satemah para kawalan padha gerah urip ing negara Ngastina, akeh kang padha ora kerasan. Akeh kang padha ninggalake negara Ngastina sapelu golek papan pakaryan ning jaban rangkah. Dasar awak yen lagi apes anggone golek gawean ing Arab utawa ing Malaysia iku mau dadi batur, ing kono malah didak siya. Ana kang disetlika gegere, ana kang mulih kari-karan, ana kang diperkosa.
rampung diperkosa njaluk pengadilan marang para polisi. Gandeng sing kelah ki mung cilik, wong derajate mung sak boboting batur dimenangke juragane. Gandeng kono iki hukum Islam. Mula marah tinemu apes kaulamu kang ditamani hukum pancung ditugel tel gulune sirahe diganti kacang ijo. Ora cilaka kaya ngono kuwi. Kuwi protese kaulamu kang kaping pindho. Aku miji tuwuh nglebur centang, utang pati nyaur pati, utang loro nyaur loro. Gandeng bapakku Prabu Resaya dipateni dening Raden Werkudara ya para penu. Yen perlu penyan patuko Prabu Parikesit lengser saka Prabon. Dampar kento tak boyong. Tak boyong negara Bulu kepitu Prabu Parikesit. Krodha muntap lir kinetap tukaya yasinipit kumedhut padoning padi krot kaneng waja hitep nyomangala cakra soring jangga malatu-latu yen sinabet marang segedheng bel mijil danane terus malaning keteking jagat panus maning setan jajalanat prasaka apa oh wong edan iki edan ya men wong nyeluk ping pindho kok belawanan waton ngucap ora nganggo waton wani ngolo-ngolo marang ratu Gusti Kunata Ngastina Prabu Paripurna ya Prabu Dipayana Cumantaka Kumacelu Kumalancang bos senurip bos semangan weng dami kinukus nyidam trebelo wis ora nyidam trebelo ning aku bakul trebelo yen kowe butuh tak sediani cekake wah sekecap ganti sekecap keparat wis mukal ora kelak marta dol pangrungu Parikesit duwe sedulur tukang cerapang brengose malang pundhake putune Prabu Baladewa Prabu Wisandanu ya Wisata putra Narendra Mandura Narendra Agung Binathara Hanyakrawati Sekti Mandraguna iki Prabu Wisandanu ya Prabu Wisabadra ya Bambang Teguh Adi Negara oh lha ora sing duwe omah keparat wong iki belawanan ucapmu ngecomang ngandal ngengkleng kenganglangan metuwa Jawa omahe cagak ing mestakamu legan wah entening Tegal Kuruasetra kowe kok kira wedi karo kowe yen Baladewa aku wedi yen putune ora wah kurang aja layu Rak Prata Damrata Kembarana Prabu Wisandanu putune Baladewa Sekti Mandraguna Prawira Jayeng Palugon kurang bala nyraya kurang kaman bedhatya
bandol potrot aja mlayu kowe